lawan kapi jatuh ingkang kakati Isa kang kapi lima ingkang wata Ibrahim kanana nama Muhammad mangka nama Muhyiddin Abdul Qadir Jailani katla ingkang wata kang putra Aba Muhammad wata wonten ingkang sunu wanita amohong sanunggal kecap ingkang carita ingat Sunda tenuru watane putra wanita nanging pinagaken iku uniduk gasange ingkang rama iya putra Abdurrahman Tabtonji kalawan teh Abdul Qadir Jailani underbaini sadere kang taruna jujulu kese Abdullah mangkana malaikat la ingkang putra winatanan sampuni Abdullah siapa marwantan dari kangipu si Abdul Qadir akakasi Fatimah Dewi Fatimah kaputra dan Abdullah sami kang bangsa dados siraing kang parase lan anu laku ingkang maluhur lan malihan berkeramat ingkang agung-agung kelangkang endah-endah mangkana malih Muhyiddin Abdul Qadir Jailani darbe bisa nunggalakasi Aisyah putrane si Abdullah maka cinaritakan lagi ing mangsaning katelu maka ning desa Jailani sanget dening katran kapaing jauh maka rongkam samyada udan kabe ing yawang widi nanging tan tidak dekan mangkana saka toing kaum samya kesa datang wis maning Aisyah samya nada udan kabeh mangka Aisyah gopoh anjana ing latar tur sarawi anana pu ing kesma sasampune anana pu Aisyah maka ngucap duh Gusti Allah pangeran hamba ingkang maha asih sature kaula lana puye titi maka tuan tiratana toya risa sanatan palangke tinadakan ing jauh ada tanah pindah kaya upamane tirtan saking jenuta mangkana wong kamlintang suka manahira sigrawang sol matoking wesma damya ngoyok samarga